Kula sampean. Dodok. Dodok. Tamune padha. Mantap kepinuken. Nggih, sarane jenengan. Apa to, Mas? Kok iso? Mengko gedhe nek nang wae iku. Yo, metu dhewe iku mau. Nggih, ajengaken. Dodok. Sampun ya, Pak. Sampun niku. Sampun lho. Aku Mas Parmin niku. Mas Parmin monggo lho, Mas. Tambah mboten. Tambah napa mboten napa sampun. Lagu nggih. Kuat niki, Pak Terben iki. Rasa-rasa mudun. Rasa-rasa mudun wis kadung kepenakan ning dhuwur panggung maksude nggih. Matur suwun wonten Pak Terben. Samangke saged dipun satu malih Pak nggih. Saniki wonten rencana saking Sumatera ugi nggih. Enggal badhe dherek mangayu bagyo dalu punika Bayu Ayu kita nggih.